namine sinten? Hafiz. Hafiz. Sekolahnya kelas pinten? Loro. Kelas loro SD napa MI? MI. Somben Hafiz pengen mondok napa mboten? Nggih. Mondok ten pundi? Sampeyan nae. Sampean nae? Sampeyan. One sampeyan. Oh mondok nang nggonku. Nggih. Cuma nek wis gedhe Hafiz pengen dadi apa? Ustad. Tenan. Saman saged selawatan. Saged. Saniki apa tampil apa sampean? Qiraah. Iso apa piye? Iso qiraah ta? Iso. Sing ngulangi sinten? Sing ngulangi. Pak Rozi. Sing ngulangi Pak Rozi. Ayo saiki qiraah sik. Ayo. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, ampun buyar riyen Bu, mangke mahalul qiyam terus ndonga nggih. Ayo terus nak. Innal ladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha Pinter kamu. wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama' Ayo satu lagi. la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna al-jannah Allah. Terus wala yadkhuluna. ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Cukup. Sekarang sholawat. Ayo sholawat saiki. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam minallahi rabbil alamin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam miruhi jibril la'inin. Sing ngulangi sinten sing ngulangi sholawatan? Hah? Mama. Mama. Mamane ndi saiki mamane? Mamane di mana? Mamanya sekarang di mana? Di masjid. Oh, di masjid sana. Yang pakai kudung pink itu mamanya. Kamu nanti mondok ya. Pinter kamu. Tak kasih sarung. Nih tak kasih sarung. Iki sarungnya. Itu kene ae. Nah, ini. Ini sarungnya. Loh, buka ono isine apa ora? Ada isinya apa enggak sarungnya? Kok pas gak ada isinya? Apik to sarungnya? Iya. Iya, batik Nusantara. Ini Anza series, ada fotonya Abah. Lihat ini. Ada fotonya Abah. Ayo. Ayo saiki promo sarung mangga, ayo.
Sarung mangga dijual berkualitas, nyaman dipakai dan praktis. Krungu kae. Berkualitas, nyaman dipakai dan praktis. No, sarung manggaku praktis, ekonomis. Ya iso dipangan manggae. Oh, ya iso dipangan manggae, sing penting gak sak pelok-peloke. Praktis, ekonomis, elastis, isis wal gelis. Wes, sangu ora? Sangu tagak. Pinten sampean biasane lek sekolah bendina disangoni pinten? 7.000. 7.000. Wes, tak sangoni kanggo 10 hari. Berarti piro nek 10 hari? Ya 20.000 toh. Sampean njaluk 20.000. Iki 20. Kurang ora? 50. 80. 100. Kurang tagak? Wes. Wes. Tak tambahi 50. Tambahi 50. Kurang tagak? Wes. Wes. Aku ya pernah lihat samian kapan nih. Nanti lihat sampean. Ndok pondok. Sampean tau ning pondok endi? Sing iku lho ndok Doro Gede. Oh, ndok Doro Gede. Pinter ya. Nanti ketemu Abah lagi ya. Di mana? Ya nanti kalau Abah ada di daerah sekitar sini. Ya. Udah ngajine sing pinter, sekolahnya sing pinter, nanti mondok jadi ustadz ya. Ya. Udah wes pinter. Pon nggih. Hati-hati nak. Bu, sampun Bu nggih. Udan. Hah? Ya wes sampean gak apa-apa wes iki cewek iki, cewek. Wis. Ayo gak apa-apa wes. Yes, udan-udan barang kok. Di situ enggak apa-apa, Nduk. Di situ, Nduk. Nggih. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Aini. Aini, kodanan enggak tadi Aini? Ya. Daleme pundi? Aini, daleme pundi? Balung. Balung. Nuk ado sampean mriki kalih sinten? Sampean mriki kalih sinten? Kesini sama siapa? Ibu. Sekolahnya kelas berapa? 5. Kelas 5. Seneng sholawatan nggih? Nggih. Sering ikut sholawatan? Sering. Sama Habib Hasan juga sering? Ya Hasan ini sholawatan? Sering. Kalau datang di ngajine Abah Anja baru pertama ini? Berkali-kali. Oh berkali-kali gayane. Di mana? Ten Serindran deh tahu. Oh, Ten Serindran barang tahu. Tapi dipanggil baru pertama ini. Nggih. Sekolahnya kelas berapa? 5. Kelas 5. Nanti mondok enggak? Nggih. Tenan. Ya. Cita-citane napa? Nek gede. Ulban. Top iki. Cocok kamu, tegas kamu. Nggo berantasi kae, maling-maling kae. Saiki apa tampil apa? Qiraah. Saged ta? Saged. Suaramu bagus. Coba kayak apa? Coba, ayo, coba. Coba. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ungkul suarane cah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Arek Lamongan anjane hebat-hebat kok. Walaqad atayna Luqmanal hikmata anishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru
sekali lagi ayo. Wa iz qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah. Iki kapan diajari neh no di modal suara apik cah iki. Inna syirka la dzulmun adzim. Ayo. Inna syirka la dzulmun adzim. Ya, sekarang sholawatan. Ayo. Sholawat. Coba sholawat. Ayo. Azka taslimi taslimi. Ayo. Azka taslimi taslimi tuhda ilaika ya Taha wa salatul bari al-bari tatru alaika ya Taha jita bil khairi ya Nabi waddinil yusri ya Nabi jita bil khairi ya Nabi waddinil yusri ya Nabi mayyatuhu fazawa aflah. Pinter. Pinter kamu, nanti belajar terus. Bagus kamu suaranya ya. Belajar terus. Nah, ini dikasih sarung. Ayo. Lamongan kok. Top. Mana sarungnya? Nah, itu sarungnya. Ayo kata-kata sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya apa anja? Sarung mangga anti bedah, anti suwe, anti kerupuk. Anti bedah, anti suwe, anti keruwek-keruwek. Nah, gini, nih, paringi iki 200.000. Anti suwe, anti bedah, anti keruwek-keruwek. Makasih, Ba. Pinter kamu. Lamongan top. Kemarin aku bareng sama anak Lamongan namanya Alifa. Keren nih suaranya. Kamu pinter. Iya toh? Oh, itu sama kamu ya? Oh ya, nanti ketemu lagi ya. Udah. Bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, takmir masjid, semuanya yang dimuliakan bil khusus Fadilatul Habib Hasan Al-Haddad, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, terus istiqomah mensyiarkan sholawat, mengajak masyarakat untuk mencintai Nabi Muhammad, dicintai Nabi Muhammad, disyafaati Nabi Muhammad. Pejabat pemerintah, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, atau yang mewakili, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu undangan yang kita hormati, panitia, sahabat Banser, adik-adik santri, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya jamaah, khususnya pasukan plastik resek yang dada-dada, Masya Allah, teles bu, insya Allah niku teles rahmati Gusti Allah. Moga-moga mboten tembus pedalaman. Oh, sampun tembus. Pokoknya sing ikhlas derek sholawatan, zikir, ndonga, ngaji, insyaallah niki kawula pilihane Gusti Allah. Wong udan derese kaya ngono, tapi panjenengan tasik purun budal sholawat, budal zikir, ndonga, ngaji. Wis muga-muga iki dadi dalan kula sampeyan selalu dirahmati, dibarokai, diridhoi Gusti Allah.
Muga-muga iki dadi dalan kula sampeyan disyafaati Rasulullah. Muga-muga iki dadi sebab kula sampeyan kabeh iki slamet, bejo, mulya, bahagia donya tekan swarga. Monggo angen-angen sekedap dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa ma walah wa aliman wa muta'alliman. Donya iki dilaknati Allah, ditebehaken saking rahmate Gusti Allah. Donya iki digethingi Gusti Allah. Apa wae isine donya ya digethingi Gusti Allah. Lah wong sing uripe cuma ngurusi isine donya ya katut digethingi Gusti Allah. Isine donya sing gak digethingi Gusti Allah iku cuma loro. Liyane loro iki kabeh digethingi Gusti Allah, gak disenengi Gusti Allah. Apa wae lek gak ana hubungane karo loro iki digethingi Gusti Allah, gak disenengi Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Barang loro isine donya sing gak digethingi Gusti Allah. Nomor 1 zikrullah, zikir dateng Gusti Allah. Waktu, tenaga, pikiran, bondo donya sing digunakno kanggo zikir. Apa wae sing ana hubungane karo zikir. Bapak Ibu sedaya jamaah, sampeyan ojo salah paham. Zikir iku gak kudu sila, metenteng, muter tasbih. Wer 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 wer. Sulastri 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 wer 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 Sumiati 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 wer Sunarti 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 wer Sundari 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 wer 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 Sulika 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 wer Supiah Supiah. Ora kudu ngono. Pokoke apa wae sing nyambung dateng Gusti Allah niku namine zikir. Sampeyan umbah-umbah isok dadi zikir, sampeyan masak isok dadi zikir, sampeyan nyapu ya isok dadi zikir, bapak-bapak nang sawah nang tambak isok dadi zikir. Kaya ngene iki lho ngumpul ngene iki ya isok dadi zikir. Lah zikir iku apa to? Zikir iku ngene, menghubungkan diri yang akan kehabisan hidup menuju Allah sang pemilik hidup. Itu namanya zikir. Nyambungno awak sing kate kentekan urip nanggone Gusti Allah sing duwe urip. Dadi pas kula sampean niki kan kate kentekan urip. Nggih napa mboten? Sing gak jawab nggih kaya entek dhisik uripe. Baleni, kula sampean kabeh iki ape kentekan urip, nggih napa nggih? Lah zikir kuwi nyambung nanggone sing duwe urip. Dadi pas. Kaya ngene lho, bapak-bapak sampean misale mbangun omah, kentekan semen. Ngono ku sampean pengen oleh semen, cek iso nerusno lek mbangun omah. Sampean goleki bakul semen ta bakul glepung. Nah, semen. Ibu-ibu sampean masak pas nyambel kentekan lombok, pengen oleh lombok, ngono ku sampean goleki bakul lombok ta goleki bakul paku. Heeh, paku ya paku. Kodanan ngono kok dadi gendeng ya. Jawab toh. Sing senengane kerupuk tepak mangan kan senengane ambek kerupuk, kentekan kerupuk, pengen oleh kerupuk. Ngono ku sampean goleki bakul kerupuk ta bakul triplek? Heeh, triplek ya wis. Wis tambah nemen iki.
Ayo bapak-bapak sing doyan rokok, mari mangan kawecuten pengen rokokan, kentekan rokok, pengen oleh rokok, goleki bakul rokok ta bakul knalpot. Nah, ya wis, para gendeng-gendeng sekalian. Sampeyan ki mbangun omah, Pak, kentekan wesi, pengen oleh wesi yo goleki sing duwe wesi. Ibu-ibu nyambel kentekan lombok, pengen oleh lombok yo goleki sing duwe lombok. Kentekan kerupuk pengen oleh kerupuk ya kudu goleki sing duwe. Lah nek sampean ape kentekan urip ya kudu nyambung nanggone sing duwe urip ya iku Gusti Allah. Mulane wong ahli zikir iku urip terus karena dia selalu terhubung kepada sang pemilik hidup. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho Kanjeng Nabi lek nggambaraken ngeten. Masalul dzakiri wa ghairiz dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing zikir karo wong sing gak zikir iku padha karo perumpamaane wong urip karo wong mati. Wong sing zikir urip, sing gak zikir mati. Ayo nyaut, wong sing gelem zikir, sing gak gelem zikir. Kurang banter pisan kas wong sing gelem zikir urip, sing gak gelem zikir mati. Wis ngene, ana radio dipetek tombol powere cetek kok ana suarane muni, iki berarti radio mati napa radio urip? Urip. Terus ana radio dipetek tombol powere cetek kok ora metu suarane, ra muni, kemresek wae ora. Berarti ki radio urip apa mati? Mati. Saiki ana ati dipetek tombole nganggo iman, cetek kok muni Allah, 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 Allah. Iki berarti ati mati napa urip? Urip. Saiki ana ati dipetek tombole nganggo iman, cetek. Lah kok kemresek ae enggak? Meneng ae. Berarti ati mati napa urip? Mati. Ngene iki ana sing bantah. Lah kok gak ketara? Endi ati sing mati, endi sing ati sing urip? Lah wong ya padha ae. Bu, urip matine ati iku setrum. Setrum iku ancene gak ketara, tapi ana. Setrum iku gak ketara, tapi iso nggeblakno wong. Sampeyan lek gak percaya, ana kabel listrik tegangan tinggi sak jempolan sikil keling-keling nang wuda. Ayo coba muten, ayo ta sampean dilat mbledos sampean yo ngono ku setrum yo gak ketok gak ketara tapi sok nggeblakno wong. Setrume ati yo ngono iku. Wis ngene iki nek gak dikeki contoh sing luwih jelas yo gak paham. Soale wong Sekar Putih iki terkenal ayu-ayu tapi rungokno sayang. Sayang lah, aku kalau nggak sayang ngapain hujan-hujan aku kesini? Tak bela-belain hujan-hujan aku kesini itu karena aku sayang sama kamu. Ono kabel ngelewer, ditokno nang lampu, anyar lampune, klek, kok terus biar morot. Iki berarti ono setrume, urip. Saiki ono kabel ngelewer, ditokno nang lampu, anyar lampune, klek. Lah kok mendrip-mendrip ae enggak? Berarti gak ono setrume, mati. Ono lambe ditokno nang setrum, afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah kok muni, berarti ku lambe urip. Saiki ana lambe ditokno nang setrum afdhalul dzikri fa'lam annahu, lah kok ndowe ae ra muni. Berarti lambe wis mulai paham iki. Maneh-maneh ana cangkem. Sepurane lek nggonku cangkem iku biasa.
ngapunten nek cara kene kan yo apa le ngarani krungu cangkem ngono ku keri kupinge. Soale wong kene ku alus bahasane. Cara kene kan congor ya. Alah wis kadung. Wis ana lesan ana lesan dituki setrum astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kok muni astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim. Iki berarti lesan mati napa urip? Urip. Nah saiki ana lesan ya congor mau. Dituki setrum astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ramuni kok ngowo hae. Berarti kuwi paham Bu nggih? Mbuh ra nyaut to. Serungokne to. Saiki ana lesan ya, ana lambe iki lho. Dituki setrum sallu ala nabi Muhammad. Urip kuwi. Urip. Lah kae ra urip kae mangan ae kok. Kuwi lho sing kemulan plastik kresek biru iki lho. Wong liyane Allahumma sholli alaihi lha kok dhek ayu ngragas. Berarti ra urip. Ki mau kowe karo bebasan mau sing dijak selawatan kok melok muni. Kuwi berarti lambene urip. Urip. Enek sing ra muni malah ngrasani habibe. Lho. Enek delok to bar masih Habib terus masih Abah Hamzah. Kaya gula karo kopi. Terus no lek mung ngrasani aku. Asline sing dirasani ki aku. Ngerti aku. Ana sing ngelokno kaya sego karo silite dandang bareng ngono. Wis ora apa-apa sak karepmu, aku setrima. Nyatane ya laris aku timbang dheke. Lho, apa ganteng ora patek laris ki apa? Ngene-ngene laris. Sepurane iki menghibur diri iki. Saiki ana wong Sekar Putih. Niki masuk wilayah kecamatan kota nggih mriki. Lah kota dalane kaya ngene. Kota apa ini? Aku lho keliling Indonesia sing jenenge wilayah kota iki rata-rata dalane ya sir ngene. Lah iki kota dalane toklak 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 toklak. Kota apa ini? Iki ora trimo desa iki ndesit iki. Apa ngene kok masuk wilayah kota ora pantes blas. Pak Lurah ndi Pak Lurah? Iso nggih proposal to ora sampean? Pak Lurah ora iso nggih proposal. Proposal diunggahno masuk wilayah kota dalane ngene. Aku ngerti nek ngene ora budal aku. Salah wis udan-udan kena dalan kaya ngene. Dalane gak ketok. Po ngene masuk wilayah kota. Leh ae. Bojonegoro ra enek model ngene. Pemane sing wilayah kota yo serit tok. Wes. Saiki ana wong Sekar Putih. Isu-isu parek. Ayo coba ndekne kon ceramah, gak iso. Mati ta urip? Mosok mati sok kelon. Mati ta urip? Apane sing urip? Yo ngono ku ketoke urip tapi sejatine. Sing banter to sayang, ketoke urip tapi asline ngono. Ha wong ya padha ae kok. Ya ngomonge etek-etek, mlakune ya jentit-jentit. Yo iku arane batang mlaku-mlaku.
Ketoke urip tapi sejatine wis kuwi disebut mautun fi hayati. Wis diarani mati ing dalem uripe. Mulane zikir iku gak ketok kedang-dangan payungmu iku lho. Aku gak ketok masih elek-elek ngene ya pengen disawang. Nyatane lho seneng toh. Berarti kamu jika pengen lihat wajah aku. Malah engko ae sik rungono to. Zikir iku ketoke sepele tapi larang regane. Sampeyan niku lek gelem zikir, sampean dadi wong sing gak sembarangan, sampean dadi wong hebat, dadi wong istimewa. Soalnya ana jaminan teko Gusti Allah nduk ngene hadis qudsi kok ana jali suman dzakaroni. Aku selalu ndampingi wong sing zikir nang aku. Dadi wong sing zikir iku selalu didampingi Gusti Allah. Wong sing zikir iku selalu dikancani Gusti Allah. Berarti dadi koncone Gusti Allah. Wong nang dadi koncone Gusti Allah gak ya wong hebat. Nah, Bapak Ibu, wong ahli zikir iku persasat dadi koncone Gusti Allah. Tapi sampean yo aja ngene pas zikir ngono, aku iki saiki koncone Gusti Allah yo aja ngono. Iki gambaran. Aku kuwatir salah paham wong kene iki. Soale ayu-ayu tapi mangkane sampean rungokno sing temenan, cek gak salah paham sampean. Bapak Ibu, Gusti Allah iku kanca sing paling apik, kanca sing paling setia selamanya. Gak ana kanca sing apike kaya Gusti Allah. Gak ana kanca sing setiane ngalahno Gusti Allah iku gak ana. Seakrab-akrabe wong sing ngoncoi sampean nang donya iki, iku kesetiaannya hanya sementara. Wis ngene ae gak suwe-suwe. Sing paling parek nang sampean, paling parek ngonconi sampean niku sapa? Bojo to? Oh ya bojo, heeh. Bojo iku pancene adoh titike kudu dipepet-pepet no ngono. Sampeyan gurung weruh. Oh sudah sekarang ya. Wes, Bu. Bu. Ya Allah, bojo iki kaya paling parek, terus paling setia, apa maneh nganten anyar. Semboyane seia sekata sehati sejiwa, sevisi semisi sehidup semati. Andai kau aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang kau mau. Semboyane, andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya. Andai kau jadi langit, aku jadi bintangnya. Andai kau jadi laut, aku jadi ombaknya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Andai kau jadi hidung, aku jadi upelnya. Koyo-koyo. Padahal bojo sampean niku kesetiaannya ya hanya sementara. Sepurane ya sepurane. Bojo sampean gelem ngancani sampean, gelem lungguh jejer sampean. Bojo sampean ki arep karo sampean, bojo sampean ki doyan karo sampean, mergo sampean sik urip. Ya hanya sebatas sampean urip kuwi. Bojo sampean ki gelem dadi kancane sampean selama sampean isih urip. Begitu sampean mati, bojo sampean iki wis gak arep karo sampean, wis gak gelem ngancani sampean, wis gak doyan karo sampean. Malah ono kadang-kadang bojo sik urip wis mulai gak pati arep. Ono lho, ono wong lanang lungguh jejer bojone dhewe iku gak betah, gak kerasan, kudu ngalih ae. Tapi nek lungguh jejer rondo iso tumakninah nang khusyuk ono modele. Ono iki saiki wonge kademen. Padahal iku bojo isih urip. Wis mulai gak patek gelem ngancani. Ya ana wong wedok iku nek ditelepon karo bojone dhewe iku nek jawab iso wengak ngono modele. Lapo sih telepon kaken pulsamu ta?
Diluk tutup, tapi lek ditelepon wong lanang liya iso seneng ambek mobat mabit. Ana wong saiki nggih jilbab warna pink. Manggone nduk serambi masjid. Bu, diterusno mboten niki? Anak sampean gelem ngancani sampean, gelem turu jejer sampean, gelem mangan bareng sampean. Ya mergo sampean sik urip. Begitu sampean wis mati, anak sampean iku wis gak gelem ngancani sampean, gak gelem ngrewangi sampean, gak gelem lungguh jejer sampean. Nggih napa nggih? Dulur sampean, keluarga sampean, kanca-kanca sampean gelem ngancani sampean yo cuma selama sampean saya urip. Begitu sampean mati kabeh wis gak ana sing gelem ngancani sampean. Wong Sekar Putih aku ngomong sampean ojo mangkel. Sampean iki diluk engkas kate digewak nang kuburan. Wis sampean iki diluk engkas kate dadi barang guaan, pendem lemah iku. Dadi panganane set. Mulane sing sugih-sugih aja atik sombong, wong kate dadi barang guaan ae. Sugih titik ngene ya Allah, sombonge nang tangga gak nyopo. Wonten napa mboten ngoten? Ana tapi wonge gak teko. Gak teko wong. Teko ayu titik ono masya Allah endele celemer kemayu modele wonten apa mboten ana lha iki wonge teko wonge lungguhe sembojong wonge langsung ditekuk sikile iku wong kate dadi barang guaan ae lho. Lek wis ngono iku gak ana sing gelem ngonconi sampean. Satu-satunya yang setia dan siap menemani sampean namung Gusti Allah. Allah siap ngonconi sampean selamanya. Tapi ana syarate. Syarate sampean dadi wong sing sregep ya gak nyauti. Syarate sampean dadi wong sing sregep zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Zikir iku sebutan Bapak Ibu. Sampeyan rungokno. Diluk ae aku maring ngene nang selawatan maneh. Wong nyebut iku mesti diperhatekno karo sing disebut. Mesti. Sakmene kae lho meneng kabeh. Cek kelekep. Terus ana ibu-ibu siji nyebut jenenge bebasan. Bebasan. Ki mesti sing diperhatekno karo bebasan yo ibu-ibu sing nyebut iku. Yang lain diabaikan. Ada apa Bu kok nyebut aku? Ibu sayang ya sama aku. Mesti ngono. Yang lain enggak nyebut kok, ya enggak mungkin diperhatikan. Makane wayahe wong-wong do turu kok. Sama neng tangiyo terus sama nyebut Allahu Akbar. Iki sing duwe sebutan Allahu Akbar pasti memperhatikan sampean. Ya sampean yang diperhatikan, wong sampean yang nyebut. Yang lain diabaikan sama Allah. Yang enggak diperhatikan, wong yang lain enggak nyebut, wong sing liyane melungker, gajer-gajer, kiyer-kiyer, mabrik iler. Jeketang kaya pindang dadi batang, ngorok-ngorok. Lah sampean kok Allahu Akbar. Entul-entul jadi gulik-gulik ndut-ndut. Allahu Akbar. Sami Allah, Allah selalu nyebut. Pasti yang punya sebutan merhatekno. Sapa? Gusti. Jare Gusti Allah, iki sapa to nyebuti jeneng kuwi? Oh, Lurah Sekar Putih to iki. Pengen apa wong iki? Oh, pengen dalane apik. Ya. Ya bareng ngene apik dalane. Ngono Pak Lurah. Paham ora to iki? Berarti gini, sampean kalau pengen terus diperhatikan Allah, ya terus sebut Allah.
Siapa yang paling sering diperhatikan Allah? Ya orang yang paling sering menyebut Gusti mbah ora nyaut tok. Sing paling sering diperhatikno Gusti Allah niku ya wong sing paling sering nyebut Gusti. Sama ketika sampean bersolawat berarti sampean nyebut Kanjeng Nabi. Mesti sampean yang paling diperhatikno ambek Kanjeng Nabi. Siapa besok di akhirat yang paling diperhatikan Kanjeng Nabi, yang paling cepat mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi, paling cepat mendapatkan pembelaan Kanjeng Nabi? Siapa? Dia yang paling sering menyebut Kanjeng Nabi, yang paling sering. Mulane sampean sak ngangguri lambe nggo selawat. Iku wong sing meneh paling cepet disyafaati Kanjeng Nabi, paling diperhatikno karo Kanjeng Nabi. Soalnya dekne paling kathah nyebut asmane Kanjeng Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, lha ngene iki Bu jenenge sampean nyebut sampean ket mau dijak selawatan. Nyebut-nyebut terus asmane Kanjeng Nabi. Mesti Kanjeng Nabi merhatekno sampean. Lah sing ra budal ning kene gak selawatan wis turu-turu kae, ya gak diperhatekno. Paham nggih? Ngene iki ana sing ngomong ya. Aku sakjane yo seneng selawatan, tapi aku gak ngerti artine kok. Pokoke nek Habibe ngajak tangannya diangkat, aku yo ngene. Diputer yo ngene. Digoyangkan ke kanan, aku yo ngene. Ke kiri, aku yo ngene. Angkat lebih tinggi, yo tak dhuwurne. Cium keleknya masing-masing, yo tak ambuh. Manut ya Allah ya Karim. Saman ki ora ngerti artine gak apa-apa. Saman gak ngerti artine gak apa-apa. Terus lehmu nyebut, terus lehmu sholawatan, terus lehmu zikir. Sing penting sampean mantep, yakin nek sing sampean lakoni iki apik. Ayo sholawatan ngeten iki apik napa apik? Zikir iku apik napa apik? Ya wis, gak ngerti artine gak apa-apa. Lah kok sampean sing mimpin ini kadang-kadang gak ngerti artine kok. Iki lho arek-arek iki le. Arek-arek iki le gayae tok kadang-kadang kiyer-kiyer. Jamalak ma fisnan. Artinya apa Mas? Mbah. Masyafit mislu ain. Artinya apa? Gak roh. Takonono nek ngerti artine. Gak kira roh. Tapi dekne tetep mantep, tetep yakin lek iki apik. Menikmati, gak peduli masih kodanan. Lha wong tuwa-tuwa biyen niku selawatane ya Habib ya Muhammad ya Rasul khafiqaini. Artinya apa Mbah? Mbuh karo paham tak gak nih? Taman lek melu istighosah nih kadang sing ngimami kae kalungan tasbih kaya kalungan tasbih, kalungan surban kaya yo kae. Bismillahi masyaallah la yusrifu su'a illallah. Artine napa Pak? Mbuh. Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah. Artinya apa? Mbuh. Gak ero gak apa-apa. Saman gak ngerti artine gak apa-apa. Sing sampean sebut, sing sampean zikiri wis ngerti. Ya Allah, iki gak dikei contoh gak paham aku tak ngadeg aku. Tapi sedelok tok gak suwe-suwe. Rungokno to sayang. Tak kei gambaran ngene. Ono arek nom. Ono arek krungu lagu dangdut. Lagune dangdut koplo sih san. Dene kan seneng. Joget iki sampe kringete gobyos, muser-muser saking asyike. Terus sampe koncoe ditakoni, "Joget Mas?" "Iya, joget. Iya." Lagune apa Mas? "Mbuh." Sing nyanyi sapa Mas? "Mbuh." Kowe ditakoni lagune apa? "Mbuh." Sing nyanyi sapa?
Bo, tapi ndekne asyik. Pokoke. Yang ngono iku, dekne gak ero penyanyine sapa, lagune apa, pokoke. Saman zikir yang ngono. Oh, ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Artinya apa? Mbah, pokoke kok iso joget zikir. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Artinya apa? Mbah, pokoknya zikir kok joget. Saman sholawatan yo ngono. Paham? Ya ayyuhan nabi wal kawkabud durri anta imamul hadara sultanuhal ghaibi. Artinya apa? Mbuh pokoke sholawat ayu on sahawene. Sampeanku gak ngerti artine gak apa-apa, pokoke lek dijak sholawatan wis melu maca pokoke sholat. Padha karo ngene wis, ngapunten iki gak ana arek cilik gak apa-apa. Bapak Ibu sampean lek bengi-bengi nggarap PR. Koalisi lho karo bojone. Sampeyan lah ta iku. Ayo takokno guru bahasa Indonesia sing paling canggih. Apakah artinya gak ero pokoke. Tapi kan asyik. Sampeyan gak ngerti artine. Ki apa artine? Gak ero pokoke. Saman zikir yang ngono, saman sholawatan yang ngono, mantep wes melu zikir, melu sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaji yang ngono wes to, kei ceramah, gak paham ya wes, pokoknya ngaji, wes ngono ae, nggih. Wong wajib saman ke ngaji, gak wajib paham. Pokoke, maneh pokoke. Top dikongkon salat lakoni ora patek khusuk gak apa-apa pokoke wis kaitane yo belajar sik usolli usolli fardhu. Ya pertama oleh mulung keretok gak masalah. Allahu akbar. Gak khusuk ya dikhusuk-khusukno. Pokoke salat nang sregepo salate sampean, engko suwe-suwe didadekno khusuk karo Gusti Allah. Belajar wong sing saiki salate iso khusuk iki kaitane biyen ya gak khusuk. Ngene lho Bu, masih gak patek khusuk tapi sregep. Allah luwih seneng timbangane wong ngaku iso khusuk tapi males. Kaya arek sekolah iki lho, arek sekolah gak patek cerdas, gak patek pinter tapi srewegep mlebune. Gurune seneng timbangane ono arek jane cerdas pinter tapi mbolosan. Gurune yo gak seneng. Padha karo sampean Bu duwe anak gak pati iso basa lek ngomong tapi sregep lek dikongkon manut. Nah ibu tukokno lombok nah kate nyambel lombok entek. Duwe disaut ibu duweke jerantal. Diluk teko. Iki Bu lomboke lha nek ngenakno diuncalno krotok. Tapi sampean kan saya oleh lombok, saya iso nyambel, seneng. Nanti bangane anakmu pinter basa, tapi nek diperintah ndablek. Nah, dalem Bu, mrene yo, inggih ngestokaken dawuh. Dadi mara nang ibuke gak trimo bungkuk-bungkuk lek mlaku brangkang. Wonten wigatos punapa Bu? Iki dhuwit nang toko Diluk, Ibu tukokno lombok ya. Kepareng matur Bu, menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kawula menika wantun dhateng tiyang sepuh saestu mboten gandeng wekdal menika kula nembe saya ibu kula aturi monggo tumbas piyambak mawon. Kudu jejeg ndi anak model ngono.
Enek wong ngerti artine tapi gak tau zikir, ngerti artine tapi gak tau sholawat. Ngono Bu. Ya Allah diterusno tak gak iki. Gak apa-apa ditingkas. Kok iso hu. Zikir iku sebutan niku duwe kekuatan sing luar biasa. Lek gak ana sebutane, kekuatane biasa-biasa. Begitu ana sebutane dadi luar. Allahumma sholli ala Muhammad. Kertas lho ketika nggak ada sebutannya biasa paling ge buntel Lombok, ge buntel Brambang, ngono-ngono iku. Tapi ketika didesain terus dikei sebutan 100.000 rupiah, kekuatannya luar biasa. Oh, wong sakjane gak milih malah gelem nyoblos nek kena iku. Betul? Ana wong wedok cerewet ngono kata modele cerewet dituturi tambah banter bareng ditempleki kertas sing ana tulisane 100.000 rupiah sak gendel langsung sepi. Semoga-moga paham. Bu ngene Bu iki durung kok sing gawe nguripno ati. Saman dzikir sholawatan iku nguripno ati. Dawaul qulub allati tamut bi dzikril hayyil ladzi la yamut. Obate ati sing mati iku kelawan zikir marang zat sing maha urip selawase ora mati-mati yaiku Gusti Allah. Ngeten Bapak Ibu, ati kudu diuripi supaya apik. Soalnya ngeten, nopo mawon yang keluar dari manusia iku sumbere teko ati. Kapan sumbere teko jero iki apik, metune ya dadi apik. Tapi nek sumbere teko jero iki elek, metune ya dadi terus mboten? Gak apa-apa ya wis ditingkas. Kapan sumbere teko jero niki apik, metune dadi ucapan ya ucapan apik, metu dadi perbuatan ya perbuatan apik, metu dadi tingkah laku ya tingkah laku apik. Tapi lek sumbere teko jero iki elek, metu dadi ucapan ya ucapan elek, metu dadi perbuatan ya perbuatan elek, metu dadi tingkah laku ya tingkah laku elek. Bu sing ngene lho piye mahamno sampeane ibaratnya ngene, yang keluar dari cucuknya ceret itu ya apa yang menjadi isinya ceret, demikian pula yang keluar dari cucukmu itu ya apa yang menjadi isi hatimu. Jawab, ceret kapan jero isine teh disuntek dari cucuknya ya metu. Ceret kok jero isine jahe disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kok jero isine susu disuntek teko cucuke ya metu. Nek sing metu susu mesti loro. Nek siji ya su ngono tok. Nek telu ya susu ngono. Ceret kok jero isine dawet disuntek teko cucuke ya metu. Sing banter, ceret kok jero isine uyuh disuntek teko cucuke mesti metu. Oh iya, walaupun joboe ditulisi gede, teh manis. Tapi jero isine uyuh. Begitu disuntek teko cucuke sing metu mesti uyo. Makanya jangan mudah tertipu dengan tampilan luar. Tampilan luare teh manis, lha wong jerone uyo kok ya tetep metu uyo. Tampilan luare kaya alus, tapi lek jerone ringeh-ringeh tetep ringeh-ringeh. Paham? Paham? Ana wong wedoke tampilan jabane alus, nek ngomongi glamit
tapi jerone kasar ringeh-ringeh. Ya asline kuwi. Muga-muga paham. Jangan mudah tertipu karo tampilan luar. Tampilan luare jubahan klengsreh lemah. Sorbane wombo kaya Batman. Tasbih iki ora teko kayu, klopo direntengi. Terus ndase diubel-ubel gombal. Ngono ku terus mesti mbok anggap syekh. Syekh lor ta syekh kidul. Engko dhisik iso ngaji temen tak gak. Peng ngono sama nanggep ulama. Umume ulama iki sorbanan, tapi gak kabeh sing sorbanan iku ulama. Lapote ditetel sorbane. Woi. Lha angger sirahe diubel-ubel gombal mbok anggap ulama. Berarti bojomu kate berangkat ngedos iku dadi ulama iku bojomu. Monggo ndase diubel-ubel gombal. Emas umumnya kuning, tapi gak kabeh sing kuning iku emas. Angger kuning dianggap emas. Berarti sampean tiap isuk petentengan no WC kok ngetokno emas. Uyah iku asin, tapi gak kabeh sing asin iku uyah. Contone umbelmu iku. Wong iku kapan jerone apik, metune mesti lek jerone elek, metu sak metu teko lambene, teko ucak, teko tikah lakune yo mesti elek. Ngene lho Bu. Hati kok kebak zikir, hati kok penuh dengan zikir. Kaget sak kaget metu zikire. Mulane wahing sing metu yo alhamdulillah. Mergo atine penuh zikir. Lah nek atine kosong, yo gak iso ngono iku. Wahinge cuma didawakne tok. Yo gak ono zikire. Oh gak zikir wahinge mek dibanterno. Ngono tok. Nek atine iki penuh zikir, mlaku nang sikile kesandung jedek innalillah astagfirullah ya Allah mesti ngono. Lah nek atine kosong gak ono zikire, kesandunge sing metu tambah kebun binatang. Kewan sikil papat iki lho metu kabeh. Ana lho wong wahing iso aneh kok, wahing iki lho iso bakso. Tahu. Es teh. Iki berarti isine ati yo departemen perbadokan. Iki pentinge kula sampeyan ngapiki ati. Bu, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus niku li utam mimma makarimal akhlak, kanggo nyempurnakno akhlak-akhlak mulya. Lah, punjere akhlak niku nggih ati. Allahumma sholli ala Muhammad. Titik meneh, titik engkas. Mari ngene kok aku tak bagi-bagi sarung cap. Pokoke sing paling kepleh teles dhisik dhewe tak kek celuk engko. Sing tembus tok jero-jero. Sik to, sik. Iki nek diurut ngeten, nek diurut. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menciptakan untuk kalian apa saja yang ada di bumi. Gusti Allah gawe bumi sak isine. Iki gaekno menungso. Gak kanggo makhluk liyane. Makhluk liyane iku nunut menungso. Dadi Allah gawe langit sak isine, segara sak isine, bumi sak isine, gawekno menung. Ya Allah, gak direken lungguh maneh. Mergo jagat iki digawe Gusti Allah kanggo menungso. Mula sing dadi ukurane jagat iki ya menungso. Lek menungsone apik, jagate apik. Lek menungsane rusak, jagate melu. Ancene sing rusak barang-barang iku menungso. Sing ngerusak iku dudu makhluk liyane. Sing tukang rusak iku menung. Coba sama nangen-nangen. Wedhus ngerusak tanduran paling 2 tekem 3 tekem. Tapi lek menungso, tanduran pirang-pirang hektar iso entek dirusak menungso. Watu pirang-pirang gunung iso entek dikrikiti menungso kok. Lho. Lah pitiki panganane kok trimo
beras, jagung, kedele, menungso beras dipangan, jagung dipangan, kedele dipangan, sak pitik-pitike dimplok. Nggih, wedhus iki panganane ya bayem sayuran. Menungso ya bayem dipangan sayurane dipangan, sak wedhus-wedhuse dimplok. Sing rusak apa-apa iku menungso. Lah menungso iku ukurane atine. Kapan atine apik menungsane dadi. Kapan atine rusak menungsane dadi. Wong niku nek atine wis kadung apik, Bapak Ibu, ketekan barang elek lho, barang elek iso dadi apik. Mulane kula jenengan diulangi karo Kanjeng Nabi, dikengken nampa napa mawon ngangge penampa sing apik. Barang elek lho ditekakno nang gone wong apik, iso dadi apik kok. Ora percaya? Ana barang pating selengkrah wis gak teratur elek. Wesi pating selengkrah, semen korat karet, koral pating selengkrah, kayu pating seledang gak karo-karuan. Kecekel tangane tukang bangunan iso dadi gedung sing megah mewah indah. Betul? Oh ya. Ya Allah. TV bogrek gak metu gambare, gak metu suarane. Kecekel tangane tukang servis TV. Iso metu gambare neh, iso metu suarane neh. Mergo tukange mau atine apik, duwe karep dandan-dandan apik. Sik gak paham. Ana barang kuwi pating selengkrah. Tepung pating selengkrah mabul-mabul. Wis. Kacang ijo godhokan pating selengkrah korat karet. Wijen pating selengkrah korat karet. Kecekel tangane wong sing pinter gawe jajan iso dadi apa? Nek badokan ya langsung nyaut. Ana bocah rusak akhlake, nakal, nyolongan. Wit jambu lho gak diapa-apakno, diliwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale. Ngono iku disetorno nggone kiai. Gak sampai 3 tahun iso berubah dadi apik kok bocah. Paham? Mulane wong nek atine iki wis apik, wis to disikapi elek kaya apa gak bakal ngefek. Nek atine apik, bahkan ya wong apik iku walaupun dielek-elek kaya apa, dia gak bakal berubah dadi elek. Ya gak mangkel. Ana wong dielek-elek kok terus mangkel berubah dadi elek, ya berarti elek tenan. Ya Allah, paham tak gak ngene iki. Ya wis, wong niku nek apik Bu, walaupun dielek-elek gak mangkel yo gak berubah dadi elek. Wong apik iku kaya segara. Segara iku masih dicemplungi batang sak pira akeh. Segara gak berubah dadi basin. Wis muga-muga paham. Contoh ya. Mbah iku mesti apik nang putune. Kecuali mbah sing gak normal. Ayo saiki ana mbah wedok. Cara kene leh ngarani apa mbah wedok iku? Mbah Uti. Mbah Uti tandur. Ana Mbah Uti, ya wis Mbah Uti gak apa-apa cara kene Mbah Uti. Esuk-esuk masak nang pawon niku nang dapur. Duwe putu sik umur 2 tahun, belajar romong putune, temek-temek. Terus mbah iku dielek-elek ambek putune. Mbah ya, ayo edus. Mbah ya, ayo edus. Mbah elek kaya wedhus. Mosok putune langsung ditapuk parut lambene. Enggak, dielek-elek kaya wedhus sih malah guyu kok. Putuku cek pinter rek. Iya nak ya, mbah ayak ya nak ya. Mbah ayo edus. Padahal iku dilokno kaya wedhus. Ya Allah. Isu-isu lho, mangku putu ambek sarapan, lagi oleh 3 emplokan. Lho kok putune cret prokotok-kotok-kotok-kotok. Dingengeki, ngono kuwi gak kok putune dibanting ya enggak. Malah putuku kok pinter ngerti mbahe mangan, ditambahi vitamin ya nak yo. Hoi. Ya Allah, sore-sore gendong putu nang diuyuhi awas-awas. Yo gak ngamuk. Putuku kok eruh ya nek mbahe urung adus. Mbahe didusi. Lho, dingengeki, diuyuhi lho. Ditampa kelawan apik mergo dasar atine. Tapi hati nek wis kadung rusak.
dijak guyu lho ora kenek. Nek wong guyu jarene ngenyek. Apa celemar-celemar lambemu tak untir pisan. Ngenyek yo. Padahal iku ngajak guyu temen jarene ngenyek. Mlaku simpangan ambek wong dilirik iso ngamuk-ngamuk. Apa lirak-lirik culek matamu sisan. Padahal sing ngliriki asli wonge kero. Mergo atine wis kadung ru. Nah, terakhir saiki. Ya sik Bu, wis gak usah suwe-suwe. Pokoke iki terakhir rungokno. Masyaallah. Iki lho ayo do angen-angeni. Allahumma sholli ala Muhammad. Qul innallaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilaihi man anab. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب قل dawuh sira Muhammad innallaha satuhune Gusti Allah iku yudhillu gawe sasar sapa Gusti Allah man ing wong-wong yasha'u kang ngersakaken sapa Allah ing man. Iki ringkese ngeten Bapak Ibu, barang donya iki kabeh nyasarno. Artinya nyasarno iku bikin kecewa. Mulane sampean seneng apa ae, selama sing sampean senengi iku barang donya, endingnya sampean pasti kecewa. Bareng ke pisan maneh ke barang donya ki ancene ngono. Bikin kecewa. Rumangsane ngene tibake ngono, rumangsane ngono tibake barang donya ki ngono. Rungokno to yang dikira begini ternyata begitu, dikira begitu ternyata iku barang donya. Rumangsane nyenengno tibake jengkelno. Rumangsane jengkelno ternyata nyenengno iku barang donya. Mulane sampean seneng apa ae selama sing sampean senengi barang donya ujung-ujunge sampean kecewa. Kenapa? Soale sing sampean senengi iku bakal rusak. Mergo barang donya kabeh iku katene rusak. Tak baleni. Sampean seneng apa ae selama sing sampean senengi iku barang donya ujung-ujunge sampean mesti kecewa. Soale sing sampean senengi iku kate rusak. Wong barang donya iku rusak kabeh. Bu, sampean saupeneng karo pakaian, kelambi, sampean misalnya duwe kelambi regane lawarang, modelnya apik, ujung-ujungnya kecewa, wong kelambi sing mbok senengi ku entek-entekane dadi gombalmu ki yo. Nggih napa mboten? Ya Allah. Sampean seneng karo mobil, seneng karo sepeda motor, apik kesayangan, kecewa wong entek-entekane ki dadi rongsokan. Nggih napa mboten? Wis Bu, sampean seneng karo bojomu nggo panteng, gagah, gede dhuwur, sehat, atletis, kuning kulite sak untu-untune. Ujung-ujunge kecewa wong bojomu ki entek-entekane kate dadi batang. Gelem dikeloni nek wis ngono ku. Sampean seneng karo panganan, selawat, nikmat, regane larang, kecewa. Sak lezat-lezate panganan, sak enak-enake panganan, entek-entekane kate dadi Sampeyan suweneng karo anak, kecewa. Sampeyan nangen-nangen, anake judule nyusahno wong tuwa. Wis. Gak percaya, anake judule nyusahno wong tuwa, ngrepotno wong tuwa. Nggih napa mboten? Diurut nek gak percaya. Anak iku mulai pertama kok gawene. Mulai sampeyan iso gawe anak ta? Lek iso aku gawekno loro ae. Tak cangkinge mulih kok. Mulai proses hamil wis nyusahno. Coba Bu, muntah-muntah gak karo-karuan nika. Wis tambah suwe tambah abot tambah gede nyusahno tok. Nglairno ya taruhane nyawa loroe kaya ngono. Lara Pak nglairno rumangsamu ibuke begagah watuk bayine mencolot dhewe ngono. Lara.
Engko terus bayi sik cilik kae ibuke ya susah, enak-enak turu bayine. Hoe, gelem gak gelem tangi. Wis enak-enak mangan, bayine cret prokotok-kotok ya ganti popok. Nyusano usia RA, TK, sekolah antar jemput, engko tekan SMP, SMA, MTS, MA. Nyusahno. Umur sak mene-mene iki gak metu kayane entek-enteki dhuwit. Sampai anakmu wis rabi lho sik nyusahno wong tua. Wong tua sik mikir, nggih napa mboten? Ini mikir gawe omah, mikir macam-macam. Sampai anakmu meteng dhewe lho wong tua sik susah. Apa maneh katik meteng pertama, negengi, tuturi nduk, awakmu ku meteng sing hati-hati, nyawa loro. Omong sak omong sing hati-hati iku pengaruh nang bayimu. Wong meteng gak oleh mangan sembarangan, jarene mbahmu kok dieling-eling. Wong meteng gak oleh mangan lenggis, ganco, pacul. Awakmu ku meteng aja ngadeg nang sore amben. Sampai anakmu wis duwe anak dhewe iki lho sik nyusahno wong tuwa. Lha sampean dikongkon momong putu. Nggih napa mboten? Wis tok pokoke kecewa kabeh selama sing sampean senengi barang donya. Siapa yang tidak kecewa? Wa yahdi ilaihi man anab. Allah memberikan hidayah kepada orang yang mau kembali kepada Allah. Caranya bagaimana? Alladzina amanu, orang-orang yang beriman itu yang tidak akan kecewa, yang akan selamat. Iman itu apa? Iman itu mengandalkan Allah. Seluruh aktivitas hidupnya selalu melibatkan Gusti Allah. Iman itu wis kate lapo ae ngajak Gusti Allah. Maka tanda orang beriman itu kate lapo ae mesti maca bismillah terus ndonga. Itu artinya dia selalu melibatkan Allah dalam seluruh aktivitas kehidupannya. Kapan-kapan aku lek diundang meneh tak terangno. Mulane wong mukmin niku kate lapo ae mesti maca bismillah terus ndonga. Kate metu, kate lunga, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa wa minal 'amali ma tardu dan seterusnya. Kate numpak kendaraan, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kate turu, bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bika amut. Kate nang toilet, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthil makhbuthi nasi minasyaitonir rajim. Sampai kate kumpul bojo, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya kumpule kate mangan bareng. Wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Hatinya menjadi tentram dengan berzikir kepada Gusti Allah. Bapak Ibu, satu-satunya yang menentramkan hati ketika kita mengingat Allah. Saman eling ngopo ae, janji gak ono Gusti Allah mesti gelisah. Sepurane saman ndok kene panggonane kok eling omah, mesti selak kesusu pengen mulih. Saman apa maneh saman ndok kene panggonane kok eling kreditan. Neng kene panggonane kok eling utang, koplak sampean. Tapi nek eling Allah mboten. Allah Maha Kaya, Allah Maha mencukupi, Allah Maha segalanya. Allah Maha kasih sayang dan Allah telah membuktikan tidak seorang pun di dunia ini yang tidak mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu tolong dijawab. Ibu jenengan tekan mriki niki jenengan yo nggawa ambekan. Nah ya berarti normal. Aku takon Bu, ambekan karo kalung larang ndi? Ambekan karo gelang larang ndi? Sing banter ambekan karo dhuwit larang ndi? Ayo sampean pilih ndi? Ambekane lancar, dhuwite seret, karo dhuwite lancar, ambekane seret, pilih ndi? Ambekane lancar? Gak ono pilihane iku. Bu pokok milih ambekane lancar, masya duwike seret. Pokoknya nek ambekane lancar, duwik sing seret iso dilancarno. Tapi nek ambekane seret, sak lancar-lancare duwikmu gak kenek gawe nglancarno ambekanmu sing seret. Lah sampean niku lek kepengin bener-bener selalu didampingi Gusti Allah, diperhatekno karo Gusti Allah,
sing sering zikir dateng Gusti. Saman lek pengen bener-bener didampingi Kanjeng Nabi, diperhatekno karo Kanjeng Nabi, dibelani Kanjeng Nabi, disyafaati Kanjeng Nabi, digandeng diajak mlebu swarga karo Kanjeng Nabi. Ayo sing kathah maca selawat dateng Kanjeng Nabi, terus nderek sunah-sunahe Kanjeng, nderek tindak lampahe Kanjeng, sak polah-polahe ayo tiru Kanjeng Nabi melalui piwulange para ulama, para kiai. Insyaallah kula panjenengan dipun paringi selamat, bejo, mulya, bahagia donya sampai tekan swarga. Amin Allahumma matur suwun. Pun ayo selawatan maneh. Ya wis ngadeka tak kei sarung, gak apa-apa. Ayo. Sampean. Kene. Kene tak pangku kene. Mriki kene. Kene. Ayo, namine sinten? Hafiz. Sekolahnya kelas pinten? Loro. Kelas loro SD napa MI? MI. Somben Hafiz pengen mondok napa mboten? Nggih. Mondok ten pundi? Sampeyan nae. Sampean nae? One samian. Oh mondok nang nggonku. Nggih. Cuma nek wis gedhe Hafiz pengen dadi apa? Ustad. Tenan. Saman saged selawatan. Saged. Saniki apa tampil apa sampean? Qiraah. Iso apa piye? Iso qiraah ta? Iso. Sing ngulangi sinten? Sing ngulangi? Pak Rozi. Sing ngulangi Pak Rozi. Ayo saiki qiraah sik. Ayo. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, ampun buyar riyen Bu, mangke mahalul qiyam terus ndonga nggih. Ayo terus nak. Innal ladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha Pinter kamu. wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama. Ayo satu lagi. La tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna al-jannah Terus wala yadkhuluna. wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Cukup, sekarang sholawat. Ayo sholawat saiki. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma dina tariqal mustaqim tariqam minallahi rabbil alamin. Allahumma dina tariqal mustaqim
sinten sing ngulangi sholawatan? Hah? Mama. Mama. Mamane ndi saiki mamane? Mamane di mana? Mamanya sekarang di mana? Di masjid. Oh, di masjid sana. Yang pakai kudung pink itu mamanya. Kamu nanti mondok ya. Pinter kamu. Tak kasih sarung. Nih tak kasih sarung. Iki sarungnya. Itu kene ae. Nah, ini. Ini sarungnya lho. Buka ono isine apa ora? Ada isinya apa enggak sarungnya? Kok pas gak ada isinya? Apik to sarungnya? Iya. Iya, batik Nusantara. Ini Anza series, ada fotonya Abah. Lihat ini. Ada fotonya Abah. Ayo. Ayo saiki promo sarung mangga, ayo. Sarung mangga dijual berkualitas, nyaman dipakai dan praktis. Krungu kae. Berkualitas, nyaman dipakai dan praktis. No, sarung mangga ku praktis, ekonomis. Ya iso dipangan manggae. Oh, ya iso dipangan manggae, sing penting gak sak pelok-peloke. Praktis, ekonomis, elastis, isis wal gelis. Wes, sangu ora? Sangu tagak. Pinten sampean biasane lek sekolah bendina disangoni pinten? 7.000. 7.000. Wes, tak sangoni kanggo 10 hari. Berarti piro nek 10 hari? Ya 20.000 toh. Sampean njaluk 20.000. Iki 20. Kurang ora? 50. 80. 100. Kurang tagak? Wes. Wes. Tak tambahi 50. Tambahi 50. Kurang tagak? Wes. Wes. Aku ya pernah lihat samian kapan nih. Nanti lihat sampean. Ndok pondok. Sampean tau ning pondok endi? Sing kulo ndok Doro Gede. Oh, ndok Doro Gede. Pinter ya. Nanti ketemu Abah lagi ya. Di mana? Ya nanti kalau Abah ada di daerah sekitar sini. Ya. Udah ngajine sing pinter, sekolahnya sing pinter, nanti mondok jadi ustadz ya. Ya. Udah wes pinter. Pon nggih. Hati-hati nak. Bu, sampun Bu nggih. Udan. Hah? Ya wes sampean enggak apa-apa wes iki cewek iki, cewek. Wis. Ayo enggak apa-apa wes. Wes udan-udan barang kok. Di situ enggak apa-apa, Nduk. Di situ, Nduk. Nggih. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Aini. Aini, kodanan enggak tadi Aini? Ya. Daleme pundi? Aini, daleme pundi? Balung. Balung. Nuk ado sampean mriki kalih sinten? Sampean mriki kalih sinten? Kesini sama siapa? Ibu. Sekolahnya kelas berapa? 5. Kelas 5. Seneng sholawatan nggih? Nggih. Sering ikut sholawatan? Sering. Sama bebasan juga sering? Ya Hasan ini sholawatan? Sering. Kalau datang di ngajine Abah Anja baru pertama ini? Berkali-kali. Oh berkali-kali gayane. Di mana? Ten Serindran deh tahu aku. Oh, ten Serindran barang tahu. Tapi dipanggil baru pertama ini. Nggih. Sekolahnya kelas berapa? 5. Kelas 5. Nanti mondok enggak? Nggih. Tenan. Ya. Cita-citane napa? Nek gede. Polban. Top iki. Cocok kamu, tegas kamu. Nggo berantasi kae, maling-maling kae. Saiki apa tampil apa? Qiraah. Saged ta? Saged. Suaramu bagus. Coba kayak apa? Coba, ayo, coba. Coba. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ungkul suarane cah iki. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Arek Lamongan anjane hebat-hebat kok. Walaqad atayna Luqmanal hikmata anishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Sekali lagi ayo. Wa idh qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah. Iki kapan diajari neh no di modal suara apik cah iki. Inna syirka la dzulmun adzim. Ayo. Inna syirka la zulmun azim. Ya, sekarang sholawatan. Ayo. Sholawat. Coba sholawat. Ayo. Azka taslimi taslimi. Ayo. Azka taslimi taslimi tuhda ilaika ya Taha wa salatul bari al-bari tatru alaika ya Taha jita bil khairi ya Nabi waddinil yusri ya Nabi jita bil khairi ya Nabi waddinil yusri ya Nabi mayyatuhu fazawa aflah. Pinter. Pinter kamu, nanti belajar terus. Bagus kamu suaranya ya. Belajar terus. Nah, ini dikasih sarung. Ayo. Lamongan kok. Top. Mana sarungnya? Nah, itu sarungnya. Ayo kata-kata sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya apa anja? Sarung mangga anti bedah, anti suwe, anti kerupuk. Anti bedah, anti suwe, anti keruwek-keruwek. Nah, gini, nih, paringi iki 200.000. Anti suwe, anti bedah, anti keruwek-keruwek. Makasih, Ba. Pinter kamu. Lamongan top. Kemarin aku bareng sama anak Lamongan namanya Alifa. Keren nih suaranya. Kamu pinter. Iya toh? Oh, itu sama kamu ya? Oh ya, nanti ketemu lagi ya. Udah pun wis jam 11:30. Kula sepuntene sing kathah iki durung mahalul qiyam, durung donga. Nggih. Wis pokoke muga-muga kabeh barokah. Insyaallah nanti nek suasanane luwih sae mangke insyaallah kepanggih melih. Matur suwun Pak Lurah, matur suwun tokoh-tokoh sedaya, matur suwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.